Lho, Kir. Nanti dinggon kok enak to iki? Oh serba kowe. Apa wi? Orang serba ada. Alah. Arep renang kowe. Daud, jelas macak melicin ngene iki arep renang kok. Lho tak kira nek arep ngora sekolah. Alah, piye kesowan piro tikete piro-piro? Wong sitok 5.000. Heeh. Wong loro 10.000. Lah duwe 5.000 iki. Piye nya 5.000 wong loro kudu iso mlebu? Ora iso wong sitok isone iki. Piye, Pak? Piye? Iya iya. Nah, sik. Ya, wis to. Pas to? Kok ngene to? Lho, lelak wong siji iki sikile piro? Loro. Lelak wong loro sikile piro? Papat. Iki piro sikile iki ning isor? Loro. Lah iya, ayo Pak. Nah,